Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat sekali. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak kalian Ibu dosen babatan. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak Lurah. Selamat malam. Ugi Bapak perangkat-perangkat desa. Mboten supe kula aturaken wilujeng dalu kagem Bapak keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas disugani Dewa Trisno. Selamat malam. Juga yang kembali Budi Wijaya. Oi, lemes. Wes ketemu, kula ngenteni diko. Lapo tresno, nanging loro-loro. Indah sayang, aku cinta padamu. Orang ngono yen wis telah tekanku. Sebab kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Wes ora usah bingung-bingung, Mas. Tapi kadung macem Yen wis jodone ora bakal nanti-nanti lho, Mas. seduluran wae ya. Demi cinta pengen aku eling sewu cara bakal tak lakoni. Gimana ya? Biar emang kono yo bareng gedoro anjen nuwun marang Dewa Tresno. Dene wong dolo Haji Aulia. Budi Wijaya lho. Sika.
ngene dadine Yuh dewa, kebanget tresnaku. Sing tak tresnani duwe wong mas. Oh ah oh eh. Benar janji dan sumpahmu ini. Aku akan tresna sehidup semati. cintaku pengen duweni sewu loro bakal yo bareng ketemu anyelun marang dewa tresno anyelun marang dewa tresno Sugeng dalu Mas Jono. Wis wilujeng dalu ning Ikarempo. Angge Mas, Dewa Tresno Sampun. sampun. Kalau sampun atur matur sembah nuwun dumateng panjenengan Bapak panitia Angge Mas. juga masyarakat dusun Babatan khususnya nggih. Matur sembah nuwun ing tinimbalan malih wedal dalu punika. Angge. Monggo langsung kemawon. Bapak Kepala Desa nggih. Pripun? Nggih. Let's go monggo. Manut Sing mriki lho setuju nggih, nggih. monggo Bapak Kepala Lho Dusun. lah niki sampun enten semriki. Nggih. Khusus ngapunten khusus ning Menok, Menok. Terima dong. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, kula munggah kali Bapak Takir mboten badhe ngrapati namung kula badhe pesen sedaya penonton ingkang wonten mriki kula aturi tertib Pak nggih. Tertib nggih. Soale masyarakat tujuannya menghibur panjenengan sedaya. Masyarakat Babatan niki sedekah bumi nang upload truk tujuannya seneng-seneng pun ditamel rame. Nanging rame-rame ini tertib. Oke? Nggih, masuk. Pak, perlu taget Pak nggih. Lho truk Budi Wijaya niku rame ta meriah, Pak. Terus pundi? Rame ta meriah? Saestu ta niku. Tapi Pak, lebih meriah malih nek kula ngunggalo perangkat desa. Nggih. Oke, masuk. Nggih. Ayo Mbak Ella. Alhamdulillah niki membeludak temen rek wajah-wajah. Aku nek ndelok sawi parkiran iki lho njaluk rewang nggone panitia. Nggih mangke mawon. Nggih, kula wacaken nggih sing badhe-badhe munggah mangke siap-siap. Ya wis di antri loro-loro tak telu-telu. Niki saking perangkat niki kok ketinggalane. Walane. Sing teko perangkate piro iki? Mek telu tok. Nggih mboten napa-napa. Niki nomor setunggal Pak. Yo Polo. langsung. Terus wonten Bapak Sunari, Bapak Polo, Mbak Po, mboten napa-napa. Siap-siap mawon. Terus mangke sing saking BPD. Nggih. Saking BPD niku Nggih Bapak Kepala Desa diwakili perangkat desa, nggih Bapak Kepala Dusun saking Bapu. Oke, masuk. masuk. Langsung disambung Bapak Kepala Dusun Babatan, Bapak Tony Setiawan. Nggih. Terus Bapak LKMD, Bapak Nur Samsi. Niku perangkat desa niku. Ayo langsung munggah. Nek tak jaluk kalau munggah berarti gak duwe izin. Oke, monggo Bapak. Jika sampun dipun serap. Monggo. Yuk, ini Bu. Support. Ayo, sepotin. Asik.
Nggih pripun? Ingkang dipun sebut tembangipun apa? Nggih wonten wonten. Nggih kula nyobi ngangge swanten wuyung Pak nggih. Wuyung. Oke, cepat nuwun. Wuyung Pak, kula nyobi wuyung nggih. Langsung damel royal mawon nggih. Nggih masuk nggih langsung dangdut mawon. Mboten ngangge pos langsung dadi. Nggih, wuyung. Nggih, request dari panjenengan Bapak Ketua Panitia nggih. Oke, Nggih. kan dipun sebut tembangipun Loro Wuyung. Monggo, pripun? Asik. Larane lara ora kaya wong kang ngandang mangan dolan rajenan dolan emoma bingung kudu weruh waten ati Joko Sumahayu opora renyuh sawangen iki awakku sing turu Rapa Buddha lekanana dan gunandang prata witen pari dimen mahari dan tulara hati aduh lawa duduku semua ora krasa apa pancen teka bapalok janur parengu sada mereka nandang wuyung asik puji
pari di hari kan kula hati aduh nyawa dudukku sumong ora krasa apa pancen tega Niki gendane Bapak LPMD. Napa niki lagune niki? Pak, nggih, hati-hati Pak nggih, nggih. Hati-hati. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Hati-hati. Boleh mengambil asal tidak royokan. Sampun. Mangke malih nggih. Mangke malih. Ngapunten Pak, ngapunten nggih. Pak nggih, ngapunten nggih. Mangke malih. Mangke malih nggih. Nggih, mboten napa sampean royok tapi mangke malih nggih gentosan. Nggih. Apa Pak Hamsi lagune? Nggih Mas Jono. Nggih, Kang. Niki sampun enten rondo gempleng Rondo gempleng. Mas. Nggih. Kadose nyekar piyambak ya niki. Monggo. Nggih. Sepatune saya kok biar Nggih. Dari Bapak Panitia di perangkat dusun. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Pare Mas.
iki blonjo nopo bayu badhe tindak. Ampun kalong sampean ampun kujiwa ronda anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo nang pasar baing uwing-uwing perawan rondo kanggo kurapan penting. ampun kalong ngebul apa anting-anting jam sembalang yo ben rondo dijamin template Kempling temen rek. iya lho mas Terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun. Iku mang suarane Bapak Samsi LPMD. Gilirane wakilan dari perangkat desa Bapak Irul. Wakili Bapak Kepala Desa harus munggah pokoknya Bapak Irul. Bapak Irul. Ayo munggah. BPD diwakili Bapak Kuwan. Ayo Bapak Kuwan. Hah? Ayo Bapak Irul. Bapak Kuwan. Hah? LPM ini Bapak Makri. Ini Pak Makri. Nggih, Mas. Nggih, ning Yang diminta warung tendo. warung tendo. Wis. Siap. Siap punan nggih. Ayo sinten Mas Yeay. Mas Roni, monggo Mas Roni. Sik, Mas, ngenteni Mas Roni. Nggih monggo Bapak. Lagi ya? Iki kaya wong tawuran bengok-bengok kabeh. Oke, pun Siap. lanjut. Nggih. Nggih. Nanti ada waktunya sendiri untuk Lah nggih. untuk bolo-bolo sabu. Siap pasti kula layani. Jadi Sampai- mboten saged nggih ten Bedayan. Ngaten nggih Mas nggih. Nggih. Lah nggih. Bisa tertib kok sabu-sabuku ya yang ada di sini. Semuanya saged tertib. Siap. Monggo Mas warung tendo. Satu teman warung tendo ini LBW. Ada siapa yo itu? Banana disco. kopi susu hangat anget wedang goreng panas pisan yang disediaaken nyoro ning meja yo jasarane Ludruke budi
siapa? Bu, Ibu. Sindene Budi Wijaya luar biasa. Ayo nggih. Ayo nggih. Kita perkenalan dulu. Kasih tepuk tangan 1 2 3. Ya. Ada siapa, Mas? Ada Neng Yanti kan? Ayo, Neng. Ayo deh, cepet deh. Adek, permisi dulu. Loh, kayo. Mas. Sing gemoy, Mas. Langsung si gemoy. Ayo sing gemoy. Kok Wulan dari? Siap. Ayo. Ayo Mi. Siapa? Si gemoy goyang, si gemoy goyang. Si gemoy goyang, si gemoy goyang. Ada siapa lagi, Mas? Disusul si Blancer. Ayo, Cir. Sana Nadis. Ayo. Sikat. Oh, saliro. Oh, saliro. Disusul Neng Putri Wijaya. Ayo pergi. Sacet banget. Sacet. Ayo dong. Awas. Senyum dong. Saya si putri sineng bangkong. Oh, datang kemari menurut panggilan Anda. Ada siapa lagi, Mas? Neng Adi Seliati. Si Mungil. Ayo. Saya Mas. Iki lho Mas, saya gak iso diklaim lodrok lain ya iki Gak lho. bisa Iya, pokoknya. Mas. Asli Budi Pak, Wijaya. siapkan pelicinya, ayo maju sini. Ayo disiapno. Awas. Dari Bapak Ah. Panitia. Bapak Ya. panitia, disiapkan. Yuk, persiapan, Mas. Ayo lho. Yuk. Yo. Disawer dulu. Disawer lagi. Ayo, Mas. Yuk. Ayo, Mas. Tak jabut no, Mas. Terima kasih, yuk. Yuk. Sudah. Ini sudah tak? Terima kasih. Ayo, Mas. Gas, Mas. Angin kopi, susu gulung, ikan rempong, ngali, awak suku, terima kasih, lan ugo tambah tenaga. Gedang goreng iki, agak kira, pilih ono, kadung kurang enak, kurangi pelanggan Riko. Satu Warung gedang. tendo sudah. Warung tendong. Lagu yang penuh dengan energi full. Oke. Oke langsung sambut. Pripun sampun, Mas? Dari Bapak Panitia Terangkat Dusun. Oh, dereng, Mas. Dereng masih ada maka. Untuk yang request dari bawah sabar Mas ya. Terus.
Nggih. Ngapunten Mas Jono dereng tasik kathah iki nggih. Nggih, monggo. Nggih. Niki sasampune panitia jaler sakniki panitia wedok kudu Oke. munggah. Dipelopori Ibu. Kaji Kusnia. Haji Ayo. Kusnia, monggo. Mbak Fitri Sutarmaji. Ayo Mbak Fitri Agus. Karo Mbak Sudarwati Kasdi. Kudu Oke. munggah. Monggo Bu. Tak munggah tak parani. Sacet mawon Bu. Ayo. Durasi Durasi monggo. waktu. Durasi. Dari penggemar LBWC sudah gak sabar. Mas Jono. Nggih, pripun Bapak? Ibu Pokoknya pripun? Panitia. Ibu kita sudah butuh siap tahun ini apa kompak belum? karena berdoa. Alhamdulillah. Siap, kasih support Mas. Ayo, Yo yo support. yo. Kasih support. Ayo, kurang telu. Mbak Kusnia, Mbak Fitri Agus, Ibu Heni. Asik. Ya, inilah wajah-wajah panitia perempuan dari Desa Babatan. Ayo lagunya apa kalau melodi? Lagunya Lewong Samboyo, Mas. Lewung Samboyo. Kita terus. The Lewong sudah siap. Siap, Bos. Ayo gas, Mas. Ladrok, ladrok. Budi Wijaya loh iki. Terbaik di bumi. Ho, ah, ho, eh.
sebanun. Nggih, leweng sampun, Mas. Niki ibu-ibuke sampun apa? Pripun, Bapak? Ibu-ibunya sudah. Oh, kurang satu lagu. Nggih. Mari wedok saiki lanang panitiae. Sing duwe YouTube Mas Yanto. Ayo Mas Yanto. RT 5 Mas Yanto. RT 3 Bapak atur. RT 1 Bapak lo ngasio. RT 2 Cak Sarlim yo kene pisan. Nggih. Oke. RT 4 Man Kasuwi di Man Kasuwi. Maman, ayo Man. Mas Jono niki lali janjine. Nggih. Lali janjine. Nggih. Nah. Oke, monggo. Untuk saudaraku, sahabatku, nggih sabar bolo nggih. Lali janjine, Mas. Lali janjine. Lah yo. Budi Wijaya. Budi Wijaya. Oke. Tak blokir. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti linsir srengenge ono kene aku nunggu kowe Tak blokir, tak blokir. Saja hatiku sujono kowe kencan karo priya liya Pedot jalur langit. Dino minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangu linsir
Nggih, matur sembah nuwun. Jan enak teman suarane Abah Takir. Gilirane perangkate harus sing guru munggah situ. Pak Mudin Jono. Ayo Pak. Digandeni Bapak RW Irwan guru munggah. Wis pokoke kudu munggah iki. Pokoke bengi iki tak perkosa kabeh perangkat desa. Ayo. Bapak Mudin Jono, Bapak RW Irwan. Nggih, sumangga Bapak Udin Jono. Kawatur minggah Bapak Jono. Oh iya, keliwatan. Pak Cari. Pak Cari. Ayo munggah. Keliwatan delili, ayo. Pamotan minta gulu pedut. Sabar bolo. Nggih, mboten napa-napa, sing penting pokoke perangkate munggah. Nggih, monggo. Ayo Pak Cari. Siap. Nunggu waktunya nanti. Oke, untuk saudaraku, sahabatku, saudara Budi Wijaya, matur sembah nuwun rawuhipun, Trans Jatim, matur sembah nuwun, juga Jalur Langit, matur sembah nuwun, terima kasih. Nggih, niki ngrantos Pak Cari Iwan dereng munggah. Monggo, Nggih. masih ada waktu. Nembe dugi perjalanan jauh dari Kedung Jati ke Babatan. Padahal Kedung Jati lho ono wayang saiki trene. Ngeboti dulure sing sedekah bumi. Monggo. Ayo, langsung dulu pedot jarene. Wis karek nyaware tok Pak. Pak Cari. Oke, gulu pedot Bapak, nggih. Nggih. Kebetulan ada yang request dari Pamotan. Iki toh yang diminta. Si. Jadi mau, yuk sikap. Ada siapa yo ini? Ada Nen Putri. Jalan mau sana. Senyum dong. Alam boleh. Tiada pasir, waktu kabang kelio nore pinggir, turun ketemu awan menyusuri, bekan oyong kelangan pikir. Keloparane keluku sekari di marot dadi pitu sapedina iso satu jaman iko ngomong sing kawatu ayo mas Wahul, wahul, Budi Wijaya lagi Apa dulu? Kota sawiyen iki ora penopo ati iki kaya mongkang goriko Recara curang dipereteli dong sing percaya padahal dodo iki Terima kasih Babakan bergoyang bolong. Sabu Pamotan, terima kasih. Lempedot Jalur Langit juga terima kasih. Tua-tua tiada pasir, waktu kabang kelio nore pinggir, ketemu awan menyusuri, bekan oyong kelangan pikir.
sing mikir gedang sapa sak juru timbang codot timbang urung anggur kulun iso pedot Godhong sawi enake ora apa-apa, ati iki yo kaya wong kanggo rikut. Kedalan jasa cara dipareteli, dong sing percaya bedelan dodo iki. kalau urung anggur kulun iso pedot Dong sing percaya bedelan dodo iki. sing percaya bedelan dodo iki Timbang orang anggar kulun iso pedot. Siap. Nggih Mas, kirang pinten lagu Mas. sesuai dengan waktu no. Nggih. Nggih. Niki Bapak Ikirang satu yang diminta Grigis. Pas Pas nggih. tolong sebelum menyanyikan pembukaan gerigi dibaca dulu no. Nggih, kula baca riyen Mas. Nggih, sambil tadi nunggu yang dapat serat. Biar nggak kecewa. Oke, sesuai dengan waktunya sudah mendesak. Tinggal satu lagu sebelum. Nggih, Mas. Monggo dibaca dulu no. Niki kula baca dulu nggih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya hadir lagi Bapak Sogol Sabu Kedung Sumber. Minta lagu Sejuta Cinta. Sejuta cinta. Walau usia sudah tua, bila melihat primadona Buti Wijaya, Wow. semangat kembali muda. Asik. Terima Oke. kasih. Dan semoga ludruk Buti Wijaya tetap jaya selama-lamanya. Amin. Allahumma amin. Oke. Dari Bapak Sogol Sabu Kedung Sumber. Sejuta cinta nggih. Oke, untuk surat yang kedua Mas. Monggo ning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kenal untuk kawan semua, saya Pak Dekadir grup anti sedih loh. Sabu Kedung Sumber juga. Ye, yang diminta lagunya Yang diminta lagunya Lunting Asmoro. Meeting Asmoro. Semoga gending ini bisa menghibur kita semua. Amin. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun saking Bapak Kadir ugi Bapak Sogol. Kalau barangkali nggak bisa dilayan di sini nanti Nggih. dilayani di acara budaya. Bedayan Sekarsari. Sekarsari. Nggih. Nggih monggo. Nggih, kalian lagunya apa? Lagunya apa? Gerigis. Gregis. Monggo langsung. Ayo Pak Soto karo Pak Bren, monggo. Tebang terakhir. Ayo buka langsung. Masyarakat Babatan, Bapak Sukari, ayo. Ayo Bapak Sukari di Batam. Ayo Pak, buka Pak. Bapak Sukari di Batam. Bapak Sulin. Ayo Pak Sukari. Duit Batam bilang ayo. Pak Latif, ayo. Gereke satu ujian gereke saya suwe antar duduke aku orikon
Satu tebang gerikis, tebang terakhir, no, ya. Nggih. Mangke pinangki malih. Terakhir nggih. Nggih terakhir. Nggih, terakhir. Ngapunten, Bapak, nggih. Sing- Ngapunten Bapak. Nggih, sing sampun. munggah terakhir Kaji Hartono karo Mas Luki. Niki mau lagu sampun terakhir Bapak. Ayo. Gerikis iku wau tebang Lah nggih. terakhir. Nggih, sepindah malih setunggal malih. Panitia karek loro sakno. Oh, Iri. nggih. Padha rekosane nggih. Nggih. Ayo Kaji Hartono karo Mas Luki. Oke. Nggih, mantun niki mboten saged niku mangke Nggih, Pak. oke, matur sembah nuwun. Nggih, kula sing. Monggo nek katinggalo iri. Nggih, kula tak mohon izin dulu. Nggih. Mohon izin Abah. Nanti saya yang kena warning Bapak. Aduh. Mas Jono lagune ninggal katresnan terus Pak Luki. Nggih. Nggih. Satu rep mawon nggih Bapak nggih. Oke. Mohon izin. Nggih, mohon izin untuk Bapak kedua. Mohon izin Abah. Nggak Nggih. bisa ditolerir lagi nih. Tinggal satu lagu lagi. Monggo, Sampun. ninggal Monggo. katresnan terakhir Bapak nggih. Nggih no, kula kesupen dari Mbak Nini. Nggih, Mas. Yang diminta rindunya hatiku. Rindunya hatiku. Nanti di Nggih. acara bedayan. Sekarsari. Nah, Yuk, monggo telemu. juga ada yang minta apa sih? Apa itu? Tambal ban. Siap. Bisa di Bedayan Sekarsari juga. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku sambat karo sapa. Tak suwon rino lan Terima kasih, Bos. Ayo, Bos. Terima kasih. Satu tebang terakhir. Nggih. Hmm. Oke,
Nggih no, ngapunten sak derenge. Nggih, Mas. Durune suka eling lan waspada. Lan waspada. Nggih, semoga langsung kemawon Mas Budi Wijaya. Saprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ati kadung tresno pring sliramu dowo bagus railing tinolan waktu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senadyan mung tansah anggadan aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak ati-ati copijar sama
Apa iki?